Assalamualaikum Mas, ngapunten. Waalaikumsalam, nggih Mas, enten apa? Niki ngeten lho Mas, kula Nggih. pados kursi 3 set. Enten mboten Mas? Enten Mas niki 3 set. Niki anu, damel sinten to? sing setunggal damel kula ki ambak, sing loro damel anakku Mas, nggo Oh, persiapan nggih. bodo ki lho. Oh, wonten niki wonten sing ready. Pundi-pundi Mas? Niki nggih nek regane sak set Mas. Niki regane 3,5 juta. Tapi tak pene jukuke 3 set pisan, tak kei 10 juta iki oleh 3 Mas. 10 juta tak kei 3 set. Niki lho masih siji kursi semut full kayu jati, formasi 3-1-1 plus meja. Iki kanggo dudukane wong 6 Mas. Iki barangnya full jati, iki sing pertama. Sing kedua tak wae kursi sudut Mas, jenisnya podo. Ya jenisnya podo ya semut, tapi sudut semut ukurannya 2,5 meter kali 1,80 sing rene. Iki jenisnya bahannya yang kayu jati. Iki jenisnya sudut semut. Iki L Mas, tipenya tipe L, gitu. Iki sing kedua, sing ketiga iki lho Mas. Kursi tanganan tumpuk, iki dudukannya kanggo wong 6 Mas iki. Nah, kanggo wong 6, dudukannya telu, biji. Kanggo wong telu, siji, loro, telu. Iki kanggo satu-satu kan yang telu. Ki piro mau Mas? Telung barangnya piro? 10 juta tak kai telung set. Barangnya Oga iki umpama nek ngeterne ning apa jenenge? Ning Jawa Tengah no piye nggo? Gratis ora nggo? Sampai nggak bawa omahe Cilacap, Banyumas, pokoknya Jawa Tengah ujungnya kono, gratis ongkir Mas. Sampai teko Jawa Timur, ujungnya Jawa Timur gratis ongkir. Bayarnya kok nek barang wis dikirim lho Mas. Ora usah go DP, ora usah ngewa muka. Wis oke Mas. Oke, bungkus Mas ya. Ya, jadi nek order ora usah go DP, ora usah ngewa muka. Aja kuwatir nek tertipu Mas ya. Soalnya jenengan wis rasa ngetokne duit, rasa ngetokne biaya sepeser pun. Barang dikirim dicek sik nek ora sesuai, ora kayu jati aja dibayar. Jadi aja kuwatir. Iki cara pesene iso merung. Piye nek pesene kanggo dulur-dulur liyane? Di bawah bio profil sujud mebel Nusantara, langsung ditutul langsung terhubung nang aku dhewe. Adminnya aku dhewe. Oke. Telung barang, telung set 10 juta.